Kowe arep ngopo, Gong? Aku ki ora bisa apa-apa. Alah ya kudune urun-urun to, Gong. Karek pisan penutup kek diterusake lakone. Lak ngono, ya sak bisa-bisa aku ya, Kang. Aku ki apa wong arep ora duwe apalan apa-apa. Kopi-wengi Mas Gareng. Oh. Iki anu njaluk podang kuning. Podang kuning dole. Podang kuning. Nyuwun panyuwun podang kuning. Dipun bawani. Niki sing nyekar Mbak Lasti napa Mbak Reni, monggo. Podang kuning. Sapa? Gentosan? Nggih, gentosan engko. Engko Mbak Lastri. Monggo podang kuning. No. Nadyatro. Nadyan wujud temong peksi podang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo esuk awan neng omah wis ora krasa
Manggareng saiki wis rata. Senajan to ya mung klusu-klusu melok udu ora ketang kanggo panglipuring ati. Dolin ala Gareng. Petruk lawan Bagong apa mo? Iki ana wong nangis ngarwara. Iki bakal golek katentreman, bakal golek kanugrahan. Wujude iki ana ing Karang Padesan kang nandhang Sukerta jalma. Dole mula aku dadi pamonge wong tanah Jawa. Ndak tuduhake wujude ngendi to Pak. Gangati Sutomo Gusti Prabanyo sumungsun karwa laras ruming sari-sari mangkono wijiling pangandika rasa micil saking sangyaning prodase Sumarmanira Sukanto Ujualaning sumuno Marbukeng candraku suma kayangan lamun kadulu pindha salju yen to dinulu mantenging pangesti socaning pramana jati katingal pepasren Jawata suringging kara
Sila kandha warupinangun bale paparya warna korining kayuwangan awujud sila gilang talundhak andorante sila matangkep tinenggo ingkang anengga yaksa kembar lah punika tayektine cingkara bala lan bala upata wonten taman tinju maya sasananing para widodara widodari winastan jurang wedhung pengarep-arep sasananing paksesen dakana pangnyuci kawak candra dimuka ndut si blegetoba pringgitane karengga gangsa lokananta wonten widodari calcah sapta angladosi besaning para dewa anengkih Batari Supraba Wilutama Lengleng Mandanu mirim-mirim Gagar Mayang Tunjung Biru Tuwin Batari Warsiki ingkang angratoni sangganing kadewatan Junggiri Kailasa ya ing Junggiri Kayuwangan Junggring Saloka yekti punika Sang Hyang Jagat Giripati ya Sang Hyang Jagat Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Pratingkah Guru Loka ngratoni Indraloka ngalam saisining gumelar kutu-kutu Alangataka para kewan gegermetan kayon-kayon kang dados pangayomanipun jagat gumelar rop sirep sidem permanem tanana sabawane walang alisik kekayon tanana bah samirana datan lumampah lamat-lamat swaraning pradonga ingkang munya saluring wit waringin kapireng pating carengklang pating carengkling imbal ganti lir Mandaraga teka muwi rengkeping panangkilan nalika semana Sang Hyang Jagat Giripati lungguh kursi gading dampar kencana linemekan kasur babut perang wedani sinebaran sari-sari kinanda ida jebat kasturi denayap para widodara widodari apsara apsari mangkono ta jejuluke Sang Mahamunggung ya ajel juluk Sang Hyang Jagat Giripati Nilakantha ya Sang Cakrabena nalika semanten dedep tidem tanana sabawane walang alisik amung lamat-lamat wonten ngabiyantara ingkang ulun jagat pratingkah lah punika ta warnaning pujangga kadewatan anenggih punika Sang Hyang Resi Kaneka Putra ya Sang Resi Narada ya wis natan sithik pangudal-udal
jumondhok wonten ing Kayuwangan. Sithik pangudal-udal wonten sanuju dina Respati angadhep dumateng ngersaning kengulun jagat Giripati ngrepepeh pindha sata metarangan wedanane angantu-antu dawuh pangandikane Sang Hyang Jagat Giripati. Dening utamaning nata Perebudi Bawaleksana lere bupiti mangkono kang kadi Sotama Gusti kasangka kasongan Surya Rarasruming sari samya manusming sarira sumar mani irasu kanto jalaning sumuno Morpeng kang candra kusuma raras kang ngalenggah ning dampar kencana lir Bathara Indra sumirat prabanya gumelar angebake kang samya
sumewa tinon kadi samudra pasang kang samya sila ong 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 ame lenga nganti wijiling sabda Ong wilah mangawi gena sekaring bawana lengging astuta miyang astuti nun kakang Resi Kaneka Putra sarawuh andika kakang Pukulun wonten ing Stinggil kaindran kakang sami winantu ing Kararjan rawuh paduka kakang walatala perkencong hapong kali bebe bengkong kali sapa sing gawe Adi Guru nuwun inggih talimipun Adi Guru ingkang tumanduk dhateng Raka para jengandika pun Sang Hyang Kaneka Putra kula tampi kanthi lumebeting raos kula kalungaken lumaya rumusuping pulung jantung mawah ana rah daging kayuwanan kula. Adi Guru mboten langkung pangabekti kula tumrapa dumateng Adi Guru. Ong wilah ngawi gena sekaring bawel lengging. Nuwun inggih Kakang sanget-sanget ing pamundi kula Kakang mugi-mugi ndadosaken yuwananipun kadewatan Kakang sumrambah dhateng para putra-putra andika pun barisan Darandara natak nata nawasanga Kakang walatala. Nggih Adi Guru ngestakaken dawuh mugi-mugi Jawata ngijabahi panyuwun paduka Si Adi Guru. Nuwun inggih Kakang Resi Kaneka Putra pramila Kakang paduka rawuh wonten kadewatan bab menika Kakang mawantu-wantu kados Kakang kula nyidam ing Cempaluk rawuh andika Kakang Pukulun Resi Kaneka Putra. Lho niki Adi Guru wonten dawuh pangandika ingkang tumrap dhateng ingkang Raka jengandika pun sithik pangudal-udal. Kakang kados pundi Kakang bab tata lan kararjaning kadewatan. Walatala. Adi Guru paduka niti priksa bab katentremaning kadewatan menika mboten wonten ingkang kuciwa mboten wonten ingkang mbela brangkang dhateng pemerintahanipun Adi Guru Sang Hyang Jagat Griwati sedaya semuyut semungkem ngabiyantara paduka Adi Guru. Syukur Kakang mangayu bagya Kakang Resi Kaneka Putra. Nuwun kadosa pundi Adi Guru? Paduka Kakang kula aturi majeng jengandika lenggah menika wonten ingkang badhe kula dawuhaken dhateng paduka Kakang Pukulun. Nuwun inggih Adi Guru ngestakaken dawuh. Tab apsara apsari wonten Sang Dwija
katon anggar jiwa ong bebujaning yasa kang kadilunging manah jumurung ing karsa mugia tumanduk kakang pukulun kakang kula aturi majeng lenggah paduka nggih ngestaken dawuh Adi Guru Pradaruna ango Adi Guru menawi kula majeng dhateng Resa Paduka Adi Guru dipun iringi waranggana kanthi inggih pradonga ingkang manganyutanjut reseping manah kula ayem tentrem Sang Hyang Adi Pukulun nuwun inggih Kakang pancen prabote kadewatan menika ngaten menika Kakang Resi Kaneka Putra lajeng kados pundi bab pangandika paduka nimbali dhateng ing Raka jengandika sithik pangudal-udal Kakang nuwun inggih Kakang kula menika anggadhahi gagasan pekdal dinten samangke mon menceng wate ugal agil umup nduci blegetoba kadya kinebur sumamburat ambaralaya rengat sunguning lembu andini kaya medhot-medhota Kakang kados pundi Kakang goncanging kadewatan wekdal dinten samangke Kakang kados boten kenging dipun sirep kalian hardaning pangunek-unek Kakang katon langgar jiwa kagiat kekes kilwan karyan nira datanantuk rengganing prabata ujwalaning sumunu leng-lenging kadung malengkung mungging rembakan langing kadung mungging rembakan wala tala Adi Guru wonten gara garaning kayangan sundul ing antariksa umup kawah candra dimuka amber ndut si blegetoba kadya kinebur bur sumamburat ambaralaya geger
para dewa dewi apsara apsari sami ngungsi dhateng Hyang Hadipati parandene dhateng Antuk Panonopan. Waduh adikuru kados pundi adikuru? Kadang muaran den becik besok amendemo baris parayitna ayo saranto wong ing Dwarawati wong tinumpasan pangawak Pandhawa tinumpasan pangawak Pandhawa walah talah Adi guru menika ndadosaken goncanging kayiwangan ngadosaken gara-garaning kayiwangan tuk sumbere mboten sanes namung wonten sariranipun Adi guru piyambak kok mekaten Kakang nggih Adi guru paduka tuk rikala semanten ngangklang jagat nitih lembu handini sekeca anggenipun ngangklang jagat sarimbit kalian Bathari Uma nalika semanten paduka menapa mboten kemutan Adi Guru nuwun inggih Kakang ingkang kapengker kula pancen ngangklang jagat ngangklang bawana niti priksa sedaya para kawula kang wonten ing jagat gemelar menika Kakang. Lah talah. Lajeng paduka mboten emut purwa duksina. Paduka kelemengan. Paduka nandhakaken Branta Asmara. Paduka nandhakaken Branta Asmara kalian Bathari Uma. Nalika semanten nedeng-nedeng paduka lajeng badhe inggih menika nggih menika ngasta badhe tumindak ingkang boten sae lajeng Bathari Uma boten sagah ngladosi kersanipun Adi Guru. Waduh Kakang rikat lampairing rata tanantara prateng sukuning arga ram kang tumingaling pagoan asrining ong dendeng saengga praja dendeng saengga praja apa barang Sukawarna duh Kakang kalimputing manah kula Kakang ngantos kula nandhukaken Branta Asmara kaliyan inggih sima kula pun Bathari Uma Kakang nyuwun kados pundi Kakang sampun kula tindakaken lepat menika lah menawi tumindak menika sampun lepat panggihipun tiba wingking mekaten Adi Guru paduka ajeng ndadra sak kersa paduka piyambak mboten emut dhateng purwa duksina padha sanalika paduka nyreng-nyreng kadereng supados dipun ladosi dening Bathari Uma Prandata paduka nitisaken kama salah ingkang dawah dhateng Tlaga Madirda.
Lah menika mboten kenging tebus. Hardane kanemson menika pramila Adi Guru. Ujian sabar niku angel. Ujian sabar niku angel. Pramila paduka kula aturi ngracut Bro Mantya. Paduka sampun ngantos wola-wali dipun wangsuli kemawon. Nuwun inggih Kakang. Sepinten genging kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami Kakang. Mboten saged, mboten saged. Kula mboten saged ngapura dosa panjenengan ingkang sampun paduka cakaken lajeng nandukaken dados gegering para kawula. Lah menika Adi Guru. Komo salah tumiba dhateng Tlaga Madirda menika kala wau. Nukulaken bibit-bibit trubusane angkara murka, trubusane risak-risak ing alam donya, dadosaken geger mawarurahan. Lajeng kados pundi tangising para kawula? Paduka menika dados ratuning kadewatan, ngrehaken dhateng kutu-kutu Walangataga, ngrehaken jagat saisinipun Adi Guru. Lajeng kados pundi Kakang? Menika Kakang wonten margi sanes. Kula menika senajan to sampun sepah. Nggih sakjanipun mboten kuat mikir bab guncanging kadewatan mergi kula niku dipun gelak kalian umur. Yen to kula menika umur yuswa kula sampun 700 kawandasa. Lah niku lek cara mboten dewa ngoten mboten saged ndampingi dhateng Adi Guru anggenipun madeg dhateng Cekayangan Jonggiri Kailasa. Lajeng kados pundi Kakang wekdal dinten samangke. Lah ngaten Adi Guru. Pramila nyirep goro kayangan menika mboten sanes namung kedah dipun musnakaken trubusaning angkara murka, trubusaning rerisak, trubusaning nggih menika jem setan priprayangan klek-klek balung tandak ilumaya jaramaya. Menika menawi mboten dipun brasta ngombro-bro Adi Guru. Lajeng kados pundi kersane Kakang? Lah menika kedah paduka nimbali dhateng putra-putra paduka pun barisan Darandara Natak Nata Naasanga. Nuwun kados pundi mekaten Kakang nggih Adi Guru. Siang Pantara ratri amung cipta pukulon tan liyon kaeksi mila kaatur kang jondo mane prasasat rageng ulun kang sumembah mung wing Padanta Prabu Sang Hyang Girinata Amasesa
ngrepepeh pindha soto metarangan suwanira para barisan darandara natak nata nawa sanga ingkang katindhian dening Sang Hyang Pukulun Yama Dipati suwanira marang setinggil Jonggiri Kailasa lon-lonan sesarengan kalian kadang-kadang Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Penyarian, sedaya barisan Darandara Pukulun, kula ingkang sowan Pukulun. Dening utamaning nata Pirabudi Pawalaksana Sekar Kadung yang Sri Gading rengganing taman ing sepsarining bermorore Ong wilah mangawi kena sekaring pawana lengking astuta miyang astuti kak mangkuta mangkunggir Pukulun Yama Dipati nuwun dawuh pangandika Rama Pukulun animbali ingkang putra jengandika pun Yama Dipatri padha kanthi raja sapraptamu ing kadewatan nuwun inggih Pukulun raja sowan kula wonten ngabiyantara paduka Rama Pukulun boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk iya tiba sapadha-padha Yama Brahma padha becik nuwun inggih Rama Pukulun sowan kula wonten ngabiyantara paduka Rama Pukulun boten manggih sakara-kara namung pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Giripati. Iya putra kunggir Brahma satampa Indra padha becik nuwun inggih Rama Pukulun.
mboten manggih rupida sakara-kara penyarian padha becik. Nuwun inggih Rama Pukulun, sowan kula wonten Ngabyantara Paduka. Rama Pukulun mboten manggih rupida sakara-kara namung sembah kula kunjuk wonten resa Paduka Sang Hyang Jagat Kiripati. Iya ya, anakku nggir. Betari penyarian tak tampa ndadekake go legawaning tias ingsun. Lumebere marang kabeh para andhamu kabeh. Nuwun inggih Rama. Ya Madipati. Oh, wonten dawuh pangandika Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Kiripati. Animbaling Kang Putra Paduka pun Bathara ya Madipati. Mula menengkene ya nggir dina iki sira Bathara ya Madipati lan Bathara Bramayendra lan penyarian. Dina iki kayangan ing Jonggiri Kailasa nandhang Sungkawa gara-gara sundul ing antariksa alum pelem turangga jiwa alan mencing wote ugal agil rengat sunguning lembu andine mup kawah candra dimuka olak malik ndut siblegedaba kadya kenebur bur sumamborat ambaralaya amung tuk sumbere kulup mangertenana dina iki pancen ya wis salahe kang ulun pribadi kang nandhokake kama salah kang tumiba marang Tlaga Madirda. Mula kulup putraning ingsun sira aja wedi kangelan. Sira aja wedi kangelan ingsun utus supaya tedhak marang Madyapada kang ing kono supaya jumujug marang Tlaga Madirda brasta wujuding kama salah kang tumanduk ana ing Tlaga Madirda. Kulup purba lawan Masesa ndak pasrahke marang jeneng sira si Kulup. Kadang warang den becik besok